Denika. Mangkono ingkang nandang prihatin ratu ing wirata Matswapati Hanandang kingken ampa-ampa ing wirata Ya. Hei, Prabu Matswapati. Kowe wis ratu tuwa. Kowe wis ratu tuwa mapan ana negara Wirata. Ora pantes dadi ratu manggon ana ing Praja Wirata. Sing kudune pantes jumeneng ratu ana ing negara Wirata ya kuwi Kakang Raden Kincakarupa. Dudu Matswapati.
Iwang suksma mangadili nuwih payungana marang panjenenganing sun sumrambahe marang para kawulaku ing negara Wirata kene muga tansah kinemulan karaharjan keslametan donya prapteng delahan. He anakku bocah bagus, anak anongane ndita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Seta Buminjaya kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati Amiji ingkang putra kula pun Seta Buminjaya. Tak kandhani ya Seta, dadi pimpinan kaya bapakmu iki ora enteng sing dadi kewajiban kang sarta pakaryane. Kudu bisa netepi tembung sabda Pandhita Raja Ratu, tegese sipating pimpinan utawa sipating nalendra ora kena goroh sabdane Pandhawa Kresna ingkang tumetes ana ing dlancang seta yekti datan kena den ilangi. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Mula ing ripalungguhan iki bapakmu wis kadung ngucap saguh apa sing wis kaweca kudu bisa sembodo. Nuwun inggih Kanjeng Rama, pamanmu ing kepatian Kincaka rupa lan rupa kinca ing ripalungguhan iki bakal nganakake tontonan kang donya urung tawana jagat durung nate mulat. Ya kuwi wujuding tontonan adon-adon jago manungsa. Pamanmu Kincaka lan rupa kinca wis nyiyagakake sing dadi jagone. Ora ana liya kejaba mung pamanmu Rajamala. Dene babakan jago saka negara Wirata iki bakal tak pasrahake sak mutuhe marang jeneng sira anakku Seta Buminjaya. Piye Seta? Apa kira-kira wis kasembadan jeneng sira Seta ngentukake jago minangka kekuwataning negara Wirata iki? Wis antuk jago apa durung Nger Seta Buminjaya? Dadi atur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sedhi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara arena repan mring pra abdi nuwun inggih Kanjeng Rama, babakan menika ingkang badhe kula andharaken dhateng paduka Kanjeng Rama Dewaji. Awit pangestu paduka Kanjeng Rama Prabu Matswapati ing ripalenggahan sakmenika. Ing ripalenggahan sakmenika ingkang putra paduka kula pun Seta sampun angsal sawung utawi jago minangka kekuwatan mapan wonten ing negari Wirata mriki Kanjeng Rama. Dadi Seta wis entuk jago. Nuwun inggih sampun Kanjeng Rama. Jago saka ngendi he Seta?
saking negari Wirata mriki piyambak ingkang mapan wonten ing dusun Pejagalan. Atmajanipun utawi putranipun Ki Jagal Walakas ingkang nama pun Jagal Abilawa. Lah banjur duh Kanjeng Rama punapa dipun keparengaken pun Jagal Abilawa marak seba wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Dewaji. Iya aku kepengin ngerti. Aku kepengin ngerti kaya ngapa jagone Ratu Wirata. Seta. Nanging nyuwun pangapunten nggih Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten saderengipun gandeng Jagal Abilawa menika lare saking dusun utawi lare saking desa. Radi kirang babakan tata krama utawi yuda negara miwah trapsi laning basa. Nanging lare menika ketingalipun saged pinercaya awit ndarbeni jiwa ingkang jujur. Ngapusi ya ora gelem, diapusi nuwun inggih mboten purun Kanjeng Rama. Mangkono Seta, nuwun inggih. Ya yen pancen kaya mangkono, aja ninggal marang hambeke satriya tanah Jawa. Mara gage timbalana si Jagal Abilawa konen munggah ana ing pendopo agung negara Wirata kene. Madhep mring ngarsaning sun dina iki uga Seta. Lho nggih amit madal pasilan duh Kanjeng Rama Dewaji.
jelangenira sang nar pati lampah hiro alon cilangan niro ginarbak badaya yuwarna nira jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Anakku bocah Sigit, anakku bocah Jentara Seta Buminjaya. Wonten dawuh Kanjeng Rama Dewa Jayamiji ingkang putra kula pun Seta Buminjaya. Apa bener iki sing ndok kandhakake ana ing ngarep mau? Bocah saka desa Pejagalan sing bakal calone iki mengko dadi jagone wong Wirata Seta. Lho nggih. Lakar kados mekaten Kanjeng Rama Dewaji. Waladalah. Ngawang wujute wae aku wis percaya yen bocah iki mengko bakale bisa nandingi kridane jago saka kepatihan pamanmu Raja Mala Ketitik. Bocah iki dedeke gedhe dhuwur, godhek wok simbar jaja, pating grantong, otot bebayune, biyuh. Edan-edanan. Wong gagah. Aku nderek tepung ya. Aku nderek tepung Angladi Wanuh. Mergo ana tetembungan ora kenal ora tresna.
Rega ana tetembungan ora kenal ora tresna. Apa bener? Apa bener bocah saka Bejagalan atmajane ki Jagal Walakas sing jenenge Jagal Abilawa ki apa pancen bener sing jenenge Jagal Abilawa iki kowe? Wah. Edan. Gereng wae dunyane nganti kaya horeg. Kowe takon karo aku. Ya, kowe sapa? Pancen bener. Pancen bener jenengku Jagal Abilawa. Jagal Abilawa iki kowe? Ya pancen kaya mangkono. Bocah saka desa Pejagalan, anake Ki Jagal Walakas. Wih, lah dalah. Kok aku lagi ngerti iki. Yen jebule duwe kawula sing gagahe kaya mangkene. Pancen bener. Pancen bener yen to panjenengamu Prabu Matswapati wiwit biyen nganti saiki ora tau ngerti sing jenenge Jagal Abilawa. Ternyatane aku wiwit biyen nganti saiki pranyata aku durung nate metu saka omah, jarang metu saka omah. Lah banjur gaweanmu saben dinane? Gaweanku saben dinane ora ana liya kejaba mung bantu karo bapakku. Bantu bapakmu? Pancen bener. Bantu apa? Bantu ana ing desa Pejagalan. Ya kuwi njagali kewan, mbeleh kebu, mbeleh sapi, mbeleh wedhus, yen kepepet kirik barang yo tak beleh. Lho. Kirik barang melu kok beleh, kepepete ngono. Ya. Kowe wis ngerti apa durung? Kowe wis ngerti apa durung? Apa to wigatine Jagal Abilawa tak timbali marak ana ngarsane panjenenganing Sun Prabu Matswapati ratu ing negara Wirata. Aku wis dikandhani. Dikandhani karo sapa? Karo anakmu Seta Buminjaya. Alamunta Jagal Abilawa dina iki bakal didadekake jagone wong Wirata ngadepi si Raja Mala. Apa kowe saguh Bilawa? Ya, aku saguh. Dasarmu saguh apa? Wewatonmu saguh apa? Kok kowe saguh dadi jagone wong negara Wirata? Aku ngrumangsani lair saka negara Wirata. Aku mangan ngombe wulu wetu saka bumi Wirata. Ana pengayomane ratu Gustiku Prabu Mangsahpati, ya kuwi. Mula aku dadi nom-noman. Aku dadi nom-noman duweni kewajiban labuh marang negaraku yen to negara nganti mbutuhake aku. Aja to mung bondo, nyawaku bakal tak kurbanake kanggo srana jejeking kekuatan negara Wirata. Wih, lah dalah. Ya. Ketoke kowe bocah desa omongane kasar ning bareng tak rasake tinemune jebul omonganmu pantes lan mentes. Aku ora susah mbok alembono. Aku ora mendem ing reh pangalembono. Aku matur witing klapa sak lugune. Aku duweni sumpah Jagal Abilawa duweni prasetya. Yen to urip ana salah sawijining negara, aja nganti bocah nom-noman duweni pitakonan negara wis menehi apa karo kowe ning pitakonane genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu. Wah, elok. Wah, kowe ora salah Seta. Kowe ora salah duweni jago sing kaya ngene iki. Kowe ora salah Nger Seta. Nuwun nggih mangestaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji. Ya. Yen pancen kowe gelem lan pancene Jagal Abilawa wis yoga dadi jagone wong Wirata, kowe arep njaluk bebungah apa? Kowe arep njaluk bebungah apa saka panjenenganing Sun? Njaluk Raja Brana? Apa kowe njaluk derajat pangkat? Njaluk kelungguhan? Yen perlu kowe njaluk omah sing magrong-magrong, apa njaluk bojo sing ayu, kowe bakal tak sembadani Jagal Abilawa. Aku ora njaluk apa-apa. Bondo? Mbah,
yen kowe menehi dhuwit nyang aku tegese kowe nyogok karo aku. Aku ora sudi mbok sogok, ngerti ora? Sing nyogok karo sing disogok kuwi padha-padha dosane, padha-padha lupute. Edan. Apa kowe kepengin tak wenehi bojo sing ayu? Umurmu pira Jagal Bilawa? Umurmu ki pira? Umurku udakara kurang luwih 20 taun. Pira? 20 taun. Wis rabi? Durung. Wis tau pacaran? Durung. 20 taun babar pisan durung nate pacaran. Wit aku lahir nganti umur 20. Tekono ana wong kene. Apa tau aku gandeng wong wedok? Kowe 20 taun durung nate babar pisan kambon sing jenenge wong wedok. Ya apik ngono kuwi. Ya, yen pancen kaya ngono, waliken sing dadi rasamu. Prabu Maswapati arepe kandha babakan wigati karo kowe, magepokan kelawan Jagal Abilawa sing bakal didadekke jagone wong negara Wirata. Iya. Mula ing rikalungguhan iki Prabu Matsapati Ratu Gustiku ora susah menehi bebono apa-apa. Kowe ora susah menehi bebungah apa-apa. Aku ikhlas resik atiku anggonku mbantu marang negaraku. Aku ora susah mbok wenehi bebungah apa-apa. Aku moh nampa apa-apa saka kowe. Yen to aku njaluk bebungah karo kowe tegese atiku ora tulus, atiku ora ikhlas. Anggone Jagal Bilawa bakal mbantu marang negaraku. Wah, elok tenan kowe Bilawa. Iya. Mula aku duweni panemu, Jagal Abilawa duweni gagasan. Yen ana pejabat sing korupsi, yen ana pejabat sing korupsi, yen nganti ana pejabat sing wani mangan duwite rakyat, ana pejabat sing wani mangan duwite negara. Aku ora nyalahke sak wutuhe marang pejabate, nanging kawulane sejatine ya melu salah, rakyate ya melu salah. Jalaran yen to ora gelem, ora diwenehi dhuwit, ora gelem nyoblos. Dadi sing salah ora ngur pejabate. Yen ana pejabat sing korupsi, sing disalahke mesti pejabate terus. Aja dikebyah-uyah. Sing salah mesti pejabate sing korupsi, ning kawulane ya melu mangan duwite pejabat, nek ora dikeki dhuwit ora gelem nyoblos. Matane picek lho. Kowe ngrembug kukuban ngendi? Iki sak liyane negara Wirata. Aku ora ngrembug negara Wirata. Oh iya. Mula aku njaluk kanthi banget. Aku ora usah mbok iming-imingi apa-apa. Aku ikhlas lahir terus sing batin anggonku labuh dharma marang negaraku negara Wirata. Merga aku ngrumangsani lahir ana bumi Wirata, mangan wulu wetu bumi Wirata. Negara kapan wae butuhake tandang kridane Jagal Abilawa. Jagal Abilawa samapta ing gati, sawega ing diri. Bagus lanang tenan kowe Jagal Abilawa. Permara reh mangosamya ngambrang kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalakung. Ore sang Ganta Mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah. Umyus amara mayahanto upama bocah nom-noman negara Wirata racake kaya kowe kabeh, ndak kira negara Wirata kene bakale ayem tentrem, ado saka gegeran, ado saka padudon.
Tak baleni meneh kowe ora usah ngalem karo aku. Aku ora mendem marang pangalembono. Ya, oh ya. Wis dina iki ketokno sing dadi dadamu Bilawa. Ketokno sing dadi jiwa kasatriyanmu. Mara gage majuwa ana ing blabar kawat janget cinencang. Anakku Seta Buminjaya. Kula wonten dawuh, duh Kanjeng Rama Dewaji. Iringen Jagal Abilawa. Kowe minangka dadi botoe Jagal Abilawa. Non dateng sendika mangestokaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji. Gandanya Sekar Gadung. Kuwen kambang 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 Esko aro kaya kaya santari Kusumonang Karsumawon Sumawon Ring Megojodo Antiya ingkang winuwus ingkang mapan ana ing kepatian ingkang mapan ana ing kepatian risang Raden Rajamala. Raden Rajamala kalamun Cinandra solahe kadya mliwis nyampar banyu.
What? Hey, hey, oh. Hey. Wah. Ah. Hey. Rumah Wahyut Raja Mala Surarupa Mangesas kati pangsapal keprapal selo apa lasak satu lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jaga
Doko Arca manik sejatining alam ingkang tinuding ing jagat. He adhiku sing banget ndak tresnani Yayi. Yayi Rajamala Yayi. Rati alam. Ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Kincakarupha. Dina sakmengko kowe sing tak deng-deng kaya kendang paribasane. Kincakarupha ora marem. Kincakarupha ora marem yen mung dadi patih ana ing negara Wirata. Aku kudu dadi wong nomor 1. Tegese dadi ratu mapan ana ing negara Wirata. Mbuh piye caraku? Embuh piye reka dayaku? Anggonku bakal nglengserake kawibawane Kakang Prabu Matsapati kang sakmengko dadi ratu mapan ana ing negara Wirata. Oh, lah dalah iya Kakang, iya. Tontonan adon-adon jago manungsa iki mung kanggo sarana ngrebut kawibawane Kakang Prabu Matsapati. Kowe kudu menang. Kowe kudu unggul Rajamala. Aja kuwatir Kakang. Nadyan to aku manungsa lumrah nanging Rajamala kena ing lara tan kena ing pati. Maknane piye Rajamala? Sak mangsa iki mengko aku mati, aku cemplungna ana ing sendang watari. Aku iki mengko bakale urip maneh. Nadyan to matiku sedina ping 17 paribasane. Nanging yen to aku mbok cemplungake ana ing sendang watari, sayekti Rajamala bakal urip maneh, bakal tuwuh maneh apa sing dadi kekuatanku. Ya, bakal tak estokake apa sing dadi kandhamu Rajamala. Yayi Rupakinca, ana apa Kakang Kincakarupha? Maradhyake ora sandadak kesuwen, kirapna wadya bala kepatian. Kon ngawat-awati lakune adon-adon jago manungsa. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Budal dina iki ndombani ana ing blabar kawat janget cenencang adon-adon jago manungsa. Ayo tak komandan, aja komandan.
Oi. Oi. Ah. Ya muga-muga tahun ngarep tanggap neh.
ore kata Dyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula dumong kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris Seta Buminjaya kula wonten dawuh paman Kincaka Rupa Amiji kula pun seta jagone wong Wirata kuwi sing ning mburimu kuwi nggih lakar kados mekaten sapa jenenge naminipun pun Jagal Abilawa Jagal Abilawa lho nggih lakar kasinggihan piye kira-kira piye lah sumangga nderek kersanipun paman Kincaka Rupa Rajamala ratyalah ana dawuhmu apa Kakang Kakang Kincaka Rupa kuwi musuhmu kuwi sing ana mburi jenenge Jagal Abilawa ya kelakon tak kemah-kemah sing diadi bathange Kakang aja sumbar mengko mundhak aber ya ngestokake dawuh Seta kula wonten dawuh paman dina sak mengko mara gage gatekna Seta tontonan adon-adon jago manungsa iki kiblat 4-5 pancer wis padha nyekseni kaya ngapa to gayenge kaya ngapa to regenge kaya ngapa to ramene wujude adon-adon jago manungsa mula iki yen ora ditotoi ora gayeng lajeng kersanipun paman Kincaka totoane dipolne pisan karuan nek entek-entekan nggih lajeng kersanipun bur manuk tegesipun bur manuk niku yen nganti jago Wirata sapa mau jenenge Jagal Abilawa Jagal Abilawa yen to iki mengko Jagal Abilawa mati ana ing blabar kawajanget rencang bapakmu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo saka negara Wirata kosok baline yen to nganti si Rajamala jagoku sing mati ora mung bumi kepatian guluku sing bakal tak udhoke piye nggih piye Jagal Abilawa iki piye iki totoane negara iki ora kena nggo dolanan kira-kira Jagal Abilawa wani apa ora wani yen wani ora usah wedi-wedi yen wedi ora usah wani-wani tak gecekin diase Rajamala piye paman lho nggih wantun wantun ya yen pancen wani aja mung kandhek ana ing pangucap yen wani aja mung kandhek ana ing lisan nanging kudu ana hitam di atas putih maknanipun kados pundi tandha tangan luwih dhisik aku tanda tangan ngene Kincaka ana tanda tangan Seta Buminjaya SSN aja mung tanda tangan ning kudu disetempel ben saya kuat ben saya bakoh apa-apa kuwi yen disetempeli lah iki mesti bakale luwih kuat bakale luwih bakoh bukti lan dasare nggih nggih wis siap sampun jagomu unggahno ning panggung jagomu unggahno ana ing blabar kawajanget cencang supaya ditindakake dina iki nggih ngestokaken dawuh aja kesuwen enggal tindake nggih ngestokaken dawuh sigra cancutku meregut ngembat watang ora basa mungsuh
cakep cocok kantaran bahu sayekti tengolena prateng lampus sirna madyaning palukon ong ong piye Mbah, kira-kira jagoku menang apa kalah? Nggih. Kula bagian dukun teng balik layar bagian ngobong dupa. Kira-kira jagoku menang apa kalah? Nggih. Pesen kula setunggal. Pesenmu apa, Mbah? Pesen kula jago jenengan si sinten? Rajamala. Rajamala anggenipun nandingi si Jagal Abilawa aja nganti pisan-pisan madhep kidul. Tuh, sebabnya apa? Mergo dinten iki naga dina teng kidul. Malah nembe jagongan kalih Nagasari barang. Oh iya. Kira-kira jagoku menang apa kalah? Hitungane hitungan 6. Hitungan 6 ki piye? 1 Rajamala menang, 2 Rajamala kalah, 3 Rajamala menang, 4 Rajamala kalah, 5 Rajamala menang, 6 Rajamala menang. Dongakno kon mburi. Nggih. Ki, ana sithik kanggo kowe, kanggo tukon rokok karo tukon kopi. Lah, nyapa to repot-repot. Gelem nampa apa ora? Alah, ngene iki aku malah sungkan. Gelem nampa apa ora? Lah, pinten to niki? Lah tak tekok. Sungkan kok tekok. Menang karepmu ora ya karepmu. Penting entuk duit. Jare komplek nek cah anyar sapa jare? Rongatus ya apa mboten saged. Sakniki napa-napa pun mundhak, Mbah. Alah barang rakulaan lho. Engko tak nggo langganan. Nggih pun, Mbah, monggo. Lah ya ngono lho. Ilah. Ayo Rajamala maju. Adepono iki jago wong negara Wirata. Jagal Abilawa. Lumangsamu aku wedi ngono apa piye? Aku ora bakal mundur sejangkah. Ambak aku jagone wong Wirata nanging Rajamala ora bakal gigrek kuluku selombo. Tambah 50 tanduk ya nggih, Mbah. Lah ngono lho. Ilah. Redu mawur mangawur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wara pangri ing turangga hesti menyemang dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja Duwaja lelayu sepit Jagal Abilawa Mara Dyagi mumpung durung kebacut kowe njaluka pangapura
Njaluka pangapura karo aku, kowe tanding karo aku padha karo soroh nyawa. Jalaran aku wong digdaya, wong prawira jayeng palagan, tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Eman-eman kowe isih nom, isih dawa jangkahmu. Kowe nandingi aku ora gondro sepira wae. Mumpung isih kena dipetung, kowe ngaku kalah karo Raja Mala, gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu. Mula rasa dadak kesuwen kowe teluka karo aku merga ana paribasan. Cangkemmu menengo sik. Ana blabar kawajanget cinencang dudu papane wong nyang-nyangan. Anane wani apa ora, mati apa urip. Mula kang saka iku Jagal Abilawa ora bakal gigrik wulune Slamba tanding karo diapurmu. Yen ngono kowe wani karo aku, apamu sing tak